Multimedia Dinasti Audio Sound System. Terima kasih.
Piki ora pas sing biji to. Dipasno to, Mas? Pasno. Tunggu tak gendong. Nek enek deng-deng-dengan gurine ya tambahi deng-deng-deng-deng-deng ngono lho. Tunggu tak gendong serat. Eh bareng ayo Kak. Tugu gundolem jeblah no. Wiwit pelem teger tugu. Kowe pelem dikethak jare tugu. Tugu ngebleki kowe kowe kok e. Jane dikakno ya apik lho iki lampu. Iya jane engko kok ngganggu anu syuting. Kulo jane pun krasa. Krasane piye? Campur sari ra enjos mato. Iya. Dagelane enek Bagong Gareng penyanyine wapi-api. Wapi-api wayu-wayu. Ning aku mikir ki mong mesti sepi. Lho sepi piye rejone kaya ngene. MC-ne ora ketara. Sori no. Lah nek Mas Jito kuwi selanggarane sarung kowe lair ki aku wis ning kene wis terusan. Jane ngono ki mbok ya walah. Lah iya, jane wis tuwek ngono lho. Urung tuwek aku mah. Nek tuweke ora masalah. Cara di syuting lampu no ora nek padhang. Tekoke sing tukang syuting mripate jek dawes. Kowe dek do ngono ki piye lah. Aku ki kan bagus. Aku mau cuma hitam. Kandari lagi iki kok wong ireng sombonge ra kaprah. Kandani bos e. Piye? Sumben nganggo wong Karangsono, kacek 50 murah kono. Sapa kuwi? Aku kuwatir. Mas Darminto kuwi. Sing wong belakane lho. Lah iki bintu kok. Tapi kan bocahe kan kuning. Iya kuning resik gandeng. Iki salah kancane do nyewu lho cek MC. Nyewu dulu mlocot. Kancane wis 3 tahun wis 5 tahun kok. 5 tahun. Kowe aja ngenyek elek-elek ndang ngene iki dadi sesepuh lho. Ning omahe sesepuh iki ning omah nek rene ndek wah tikus do mbludak aja kok tikus curut lho mendine nek kaprah kowe ora ngerti iki ketua curut ta piye ngono kuwi kowe kudu ngerti kemolane to kowe dek ngendho aku piye
Sing ngendhas sapa? Ngendhaku curut ya. Lah sing ngendhak curut. Ade ketok curut kok ndhuk. Lah aku kan ngomongi apa jenengan tak terokno. Lah jenengan ngomong curut ya wis to. Aku gak curut. Lah jere tikus mah. Curut kok semene gedhe iki curut endi? Lah ya kon budal sore ping go idon-idonan. Ana ngapa? Tak jak fight kok kowe kok. Gak pareng emosi dagelan nek emosi. Dagelan. Aku mbok anggap biasa. Ora ngerti dagelan Jawa Timur kakek emosi ro lambene nyenting kabeh kae. Lho kuwi mangan ngawur aku mangan kuwi ro. Mangan meme karak. Kuwi sego krupuk ngono wis apik. Kowe nang omah ra tau ada renorno kaya ngene iki. Iki anggere resepsi apa nek prasmanan? Daging saenenge panganan masuk kabeh. Ndak mumpung Mas. Berarti kowe penjaga kesehatan. Penjaga kesehatan. Manganem tarak ra tau mangan daging. Tempe tak pengi nganggo uyah. Oh, tempe lawaran tok. Ya sego mbek sing sering krupuk kuwi. Oh, berarti kowe tarak jaga kesehatan. Ya di samping kuwi ya ora enak apa-apa, Pak. Keadaan sawepi. Aku wak ngomong to, kabeh iki ndang gadekno. Insyaallah mantek kok mbok gadek. Enggak iso. Wong kok carane ngubetno BPKB. Lah nyaurem lo piye kok. Wijek enek ora kok. Bapak Ibu. Wabarakatuh. Wabarakatuh ki bentuk bocah. Ben meriah ngono lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lho assalamualaikum. Waalaikumsalam mbok omong-omong dhewe mbok jawab dhewe. Ben leh dobel. Dobel apa ya malah kepotong 50 kuwi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, tasik semangat nggih Bu, mboten ngantuk nggih Bu. Alhamdulillah ibu-ibu lho terus ndruk yo ya Allah dhuwur wit bareng. Wah ya. Ya motet ya. Pamunten lho Bu. Wong WA-an kali kula nggih biasa tak kira mbun waras. Lagi umat dadak ini ya yo. Berarti kowe nyengkana aku bintung ngono. Apa sih ngomong? Aja ngaku malah ngaku. Ngomong anem kok. Alhamdulillah kembali lagi kula Mas Bagong. Ndek mau iki wis digawe nglemer karo Pak Sujito. Oh. Saiki awake dhewe iki cah nom yo didohno to nek awake dhewe iki jendrene nom. Oh, jendrene nom. Ngono Mas Yogo ngene ndah ra Enzo iki multi talenta. Nek Pak Jito MC-ne mang yo nuwun kula nuwun. Lah, ngono iki ki wong kawak. Nek cah nom-nom saiki gawe. Ya sesuai. Usung Android basa sing paling apik iki basa sing gampang dipahami karo para pamirsa. Oh iya iya. Canom-nom saiki ya. Aja pakem nemen-nemen. Ora pakem aku. Tak coplok isik. Coplok. Yo, langsung saja enek dhuwit 50. Yo. Iki kudu tak siarno. Ngene kok. Niki saking bapak sinten, Bapak? Saking bapak ingkang Amengkugati nggih. Nggih, mboten. Nggih, Amengkugati. Nggih nyuwun sewu mboten rek anu ngapuntene kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi sing maringi 50 niki mugi-mugi saged diparingi lancar. Kartu wae ndongakno. Lancar rejekine. Niki nyuwun sewu. Niki minangka kangge napa napane tabungan tenggene surga. Surga. Insyaallah nek 50 niki secara ikhlas diparingke niki tabungan tenggene surga. Nggih. Mula Bapak Ibu masyarakat niki mbok boleh ajeng pados tiket surga monggo. 50-50 mboten napa-napa. Wah, kowe iki jenenge ngemis. Ya ora ngono. Minangka 50 kaya unen-unene. Piye? Sunan Kalijaga iki nate dawuh kali kula. Walah, kowe iki lho dadi apa? Potongane kaya uceng kok Sunan Kalijaga dawuh kali kula. Iki nek umpama kok dindum. Ha. Cukup rawang sakmene kae? Ora cukup. Delikno sik. Kok ngenteni kancane. Dan niki nggih nyuwun sewu nek 50 niki nek kangge kula kalian jenengan cekap lha niki yoga sak menten kadhae. Lah mangkane ora cukup delikno. Timbang dadi perkara delikno. Delikno. Alhamdulillah Mas. Wong ora roh kok. Heeh. Ini masih dalam rangka walimatul opo iki? Aduh. Lah catetane ilang mang kok. Emang dikeki undangan ngono lho. Dalam rangka ultah ular tahun nyatek cengeli kuwi kok ulang tahun kok ular. Lah ngene iki lho aku setuju. Setujune piye? Ulang tahun ki aja kok cah nom-nom saiki iki. Piye? Terus modele kancane anggere ulang tahun koko anu pamane jenenge Irfan. Iya. Irfan ulang tahun koko ayo dikerjain ya. Ngene kaya canoman ngono ta? Iya. Terus dituwalinin cagak ting. Tuwalene diantem joke golek ndok basa. Heeh. Dene kuwi kabel ning sing konslae to. Iya. Terus akhir Irfan guyon, Irfan guyon piye garing guyon. Lah yo ngene iki. Ngene iki. Ngene iki nanggap ngene-ngene iki lho ra murah nek dagelane bakal garing. Iki wong sitok 50-an wuh jemrintil.
Oh, saya ki murah ya saya ki. Mbah tak amuk. Saya kira gara-gara medon-medon bareng padha nyang. Ya ya ora tanggaku ki cah nom-nom ki wis ora duwe tata ulang tahun nganggo cara kaya ngono ki mang ngenyek wong tuwek pisan. Ngenyek wong tuwek. Lah kowe roh sampe omah kuwi tak kei hek ngene iki. Bubukan lungguhan. Aku buk ngene lho. Cah nom SMA-SMA padha gerudukan iki. Aku ya krungu ning aku ya turu ngene to. Sampe omah kuwi anu nyanyi ngono. Nyanyi ulang tahun. Nyanyi nyanyi karepe nyanyi ngenyek wong tuwek. Ngenyek piye? Kae bedes e turu. Kae bedes si turu aku dangkri aku ngono wong tuwe mbok bedes-bedesno aku ngono sing dibedesno sapa kowe aku e kowe iki wong tanom ra ditoto lah ya tanom ra ditoto tur ya kupinge bosok trae kowe iki yo kowe ora lagune ora bedes e turu lah piye happy birthday for you kowe ngemot senter dru kok padang iki cara londo inggris kowe ora tau kumpul turis kowe kok kumpul-kumpul kebo. Ini kilo grobek aku ngene iki lho aku jenis aku. Denane dikageti ngene jantungku terus teles tak PP ning omah. Lho kowe mbok teles. Saiki tak ganti jantung kucing ya malah dikageti neh. Aku iso nisah rene. Kuwi jantung apa nisah ya apa enak kowe. Apa iki? Ya ampun, tak ngeto tenanan tak kira ora aku buka tok. Ini masih dalam rangka ulang tahun yang di ulang tahun ini adalah adik Alfa Suzuki Honda Karisma Nen and Mac dan juga Trill. Lah kae jenenge Alfa kok. Ora kuwi ra katut. Lah apa? Ya ki menungke nek urip terus kaya kono. Sing ulang tahun lho, Dik. Yang di ulang tahun adalah Aliza Salva Fico Maheswari. Loh. Kok dawa men jenenge? Aliza Salva Fico Maheswari ora kaya anak jenenge Prundul entah apane. Tapi enek nama arape. Arape sapa? Prundul Alhar. Alhar sapa? Alharimau. Nah anakku enek jenenge arape tenang. Arape opo? Faisal Tabat. Faisal Tabat. Faisal Tabat ya ta abiu la abiu watap ma agena anmu la ma kasad. Mbok tebak terus kae. Peh arep kaya terus jenenge kuwi kok ya. Ya ora apa-apa sementing ana ngarepe donga kuwi. Jenakno ya sing apik jazak. Jazak sapa? Jazakumullah. Kowe iso jazak. Di Alisa mudah-mudahan menjadi anak yang pinter, pandai, berbakti kepada orang tua. Orang tua. Pokoke mugi-mugi Di Alisa ki bekti karo wong tuane, mukti anggenipun derek ke tiang sepai pun ini jaluk musik rek enjos pisan piye musike ya didongakno nganggo carane awake dhewe wong cah nomo oh ngono iya no ora kaya dalange mang ora kaya dalange mang piye le nuwun kula nuwun kawak kawuk siarno tak siarne nun pun kawak kawak heeh kita sambut doa bersama Mas Bagong untuk spesial yang di ulang tahun ini tolong musiknya mas mas sama nak guyon nang kono mas. Aja ngono. Yo iki sikro sing bayari sapa kabeh? Sing bayari kowe. Apake? Kowe iki modele sok ya-ya tiba ayo ora melok bayar. Ayo, musik. Alisa. Nek lho. Cocok iki wesan. Kau hari ini diulang tahun ini. Traiyo. Semoga kau menjadi anak yang bekti kepada kedua orang tua. Mudah-mudahan kau diberikan berkah oleh Allah SWT. Oh. Alisa, kau anak yang cerdas. Kau anak yang pandai. Semoga tercapai cita-citamu. Oh, Alisa. Kowe piye kok meneng ae iki lho karepem piye kowe? Aku ternyuh. Ternyuh apa malah pendulap, pendulup ngene iki apa? Dungan. Alisa, nyuwun sewu niki tiket ajeng mlebet swarga nggih ngeten iki Bapak Ibu. Makasih. Niki wah, ada tulisannya. Tulisannya piye? Dudu mainan. Ora ki asli kowe. Rongos ya wis we. Iki timbang kok para yoga tukaran mbak awake dhewe karo kanca-kanca penyanyi. Simpen sih. Simpen. Lah kok ora digembeli? Lho iya ya. Wis kena kena. Malah dipateni wong kok aku. Wis tak kena timbang ra digembeli kok. Loro lho sumpah loro. Loro aku ya loro kok. Musik. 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 Ayo matane ning kono kok aku ae we. Musik. Ajeng rene syuting. Nyuwun sewu Mas syuting yo nyilek kuwi ya. Nyuwun sewu Mas syuting ndase tok awake gak usah nggih Mas. Kok ndak ngrusak videone. Kok derane nangkap siluman. Yuk, kita sambut.
doa yang modern. Ale. Alesa. Aku wedi. Koyo kaya tletong. Sese masih tau roh, kowe kok nyek kancane kok elek men kowe. Musik puisi ya nek. Lah iki gak oleh iki jare delok musik kowe. Lah kok kaya mentune anak kuntil. Kuntil anak kuntil. Lah wedi kok. Cah wedi kok kuntil anak kuntil. Sing sedih. Lho sing sedih. Sedih Mas. Kuntil anak. Heh, kok kuntil anak piye ta kowe iki? Alesa Zal. Yo. Oh iya. Mbak aku ning Inggris lho kuwi Inggris. Inggris opo nek detergent sing also clean ring so I love it ngene aku cinta sabun. I love detergent so clean ring so umba-umba. Lah pe puisi gamblane kaya maling kecekel. Labene sing apik sedih lagune kemarin. Sedih ya. Kemarin ae. Kemarin engkau masih ada di sini. Nantimu di sini. Ngene yo payu. Wah, lang golek pasaran. Nadane iku diperatekno karo kono. Ya ya ya. Ayo. Alesa. Kau adalah putranya Bapak Eko Wanto. Oh. Bapak Eko Wanto. Kau adalah bapaknya Alesa. Kayake bulet iki. Ibu Vita, kau adalah ibunya Alesa. Dan Alesa, kau dilahirkan oleh Ibu Vita. Ulang tahun ini adalah ulang tahun yang kepirang-pirang tahun. Dan Alesa adalah Alesa, kau anaknya Pak Eko. Lah ya bener to. Kowe ora ndongakno anake Pak Karmin salah. Ya salah lah kuwi tapi ndongakno sing sendi kowe. Wis to rasah kere-keren awake dhewe ra melok meteng ra melok lairno. Lho lho lho. Sing iya belang... tapi kan awake dhewe ditanggap karo Pak Eko rene ya ndongakno anake. Oh. Ora duwe tata trap sila kowe iki kok. Ya ya lho ben regeng regeng ditimbali artis e. Heeh, siarno sing apik iki minangka di syuting karyan Mas Mas Oteng. Sapa Otenge jenenge? Kis, Kis niki Multimedia. Terima kasih. Kis niki saking Ngrau nggih. Nggih. Enging maksude Ngrau lurus. Margo Mulya. Lah iya ngono. Jack 1 2. Baik hadirin semua masyarakat Merbo yang berbahagia. Wah, kita seneng. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Ora kaya Merbo benar-benar berdendang. Wase. Tak panggilin artis yang bekirut ini. Berikut Pak. Berikut ini. Artis yang satu ini mempunyai 75 pitik dan juga mentok. Ya nyanyi, ya ternak. Dan artis yang berikut ini, kalau hari Sabtu dan hari Minggu, dia jualan batako sama semen. Ya artis ya kuli bangunan. Kita sambut siapa dia bukan kalau siapa bukan dia bukan. Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan kalau lagi dia siapa aduh, bukan? Aduh, iya ta. Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi kalau siapa dia bukan? Sangkemu mau kayak larang. Sangkemu siapa lagi dia bukan? Iya ta. Aku percaya. Iya. Volume 6 ini nak nyiar non dangdut raka pra. Sorry dek, ini tahu melebu kaset to eh. Lah iya. MC. Ini nak pancen kue multi talenta. Iya ta. Ini yang saya mboten nyalai. Seniman. Yang saya mboten nyalai aturan. Iya jalan biaya. Coba siarno. Umpamane kira acara dangdut umum. Oke. Umpamane nyiarno wong anumaye tapi budal. Lulu lulu. Misalnya nganggo coro dangdut. Asik. Iya. Ini gak urusannya modin. Wis to iso pora sebagai artis multi talenta ya iso to. Maye tapi budal iya nak nyiarno. Dudu. Langsung malam hari ini wow mayat yang akan diberangkatkan
semoga bisa lunjuk lunti ya lah dek orang lho orang ora iso wala padune ora godak ora godak arti apa MC kondang ndak ora iso nyaro iso ngono ki karek modulasi jajal kowe piye. Oke, para semuanya tamu yang sudah hadir, mari kita sambut mayit yang satu ini. Mayit yang satu ini tentunya diharapkan akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan diterima segera amal perbuatannya. Yo, mayit yang satu ini pernah dikenal sebagai orang yang sangat baik. Kita sambut dia siapa? Bagong. Tapi tak cucuk bon-bonanmu lho kowe. Upama. Upama mah. Mati eleke kare apike. Lah, kan sehat ngono lho. Langsung dipanggilkan siapa dia kalau bukan si cantik. Sopo kuwi? Ngamuk, masuk. Ngapi-api. Ngapi padane bojomu. Eh ngenyek bojoku wis tak sar pisau saiki mlayune bantre ra kaprah. Lah, apane? Iya toh, kandhen kok. Lho, iki aja ngono. Ada siapa dia? Siapa si cantik? Gebi, Gebi. I love you. Wei. Dalu Mbak. Nggih, Sugeng Dalu, Kang Mas. Sehat nggih? Sehat. Berarti maju. Guriane apa ta? Guriane apa? Oh, ijal sing iki. Cek. Lho. Wis kuwi padha wae. Mbak ge. Jane apik ireng. Heh? Apik ireng. Oh, lho, elek kok. Ya dalange sing ireng maksude kabel iki lho apik sing ireng mike. Iya, iya. Sing di, sing di. Alah. Gua ngantek semper lo aku ora percaya nak kene. Sampean kok mau di love you karo kono gelem. Gelem apa ten? Gak to? Wah, berarti sampean waras. Waras. Sampean sampe gelem karo siluman gonggo kuwi. Aku urip ibarat mampir ngombe. Urip pisan kok golek bojo ireng elek. Iya, sing ganteng akeh ya. Urip iki nak perlu sing model-model kaya ngono kuwi. Kamulyan. Kowe ora ngerah mulya oleh pedet ireng kuwi. Heh. Masa lah, wis tak engko tak ngengengi. Nyuwun sewu Mbak Ge, menapa okay. Sampean pacare Pak Dalang nika? Mboten ngapusi niku. Oh, Vietnam. Kok Vietnam? Vietnam. Gawe gosip boek. Tenang Pak Cito, engko tak ngengengi. Aku dilu. Ngengengi apa, Mas? Dilu. Kowe ki ape piye kok dilu? Monggo diajak. Monggo ngrasake napa niki wae kang sampun nyawer. Niki wau wonten pamundutan tembang kangen pamundutane sesarengan kalian Kis niku riyen kapilut. Oh sing kapilut wau dereng. Nggih. Oh nggih mangke badhe niku tembang kangen. Tembang kangen nggih. Dirantos nggih Bu. Nggih. Sesarengan campur sari. Ra enjos. Ra enjos. Ra enak tapi jos. Jos. Yes.